keluarga besar Ibu Sugiyanti, keluarga besar Pak Sugeng, monggo. Biasanya seragen nih sorse. Sor dulu ya Allah Mbak aku. Absen sor. Absen sih. Oh mau gue cari saiki orang. Barang sepuluh kepagihan. Tuh balocok kayak. Sampean aku bareng sepuluh kepagihan. Ayo Dek Tuti. Semar Mulyo untuk Anda semuanya. Nanti kalangan Seragen bergoyang.
Juga spesial untuk Kak Pedu tim Gagak Injek. Bukel Mania Karanganyar spesial ke Mas Sarno Karanganyar bergoyang. Mong semene Sepiro lho Pak De. pungkasane tali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Barang kang durung kanyatan. Nganggo HE lho Pak Diwarso. Yo, ayo Mas Bogel. Mbok yo eleh. Saya suwe, saya muda yo suwe. Ayo sing tenanan. Oh, ya. Wis HE lho. Mbok yo eling panjenengan. Saya suwe, saya muda Yuswa. Aja citra yen citra bakal nemoy dosa. Semar mulya lagi. Yo. Pak De tenanan. Sekop. Terus tenanan. Sekop. Mong semene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Mbak ya eleng saya suwe saya muda Yuswa. Aja citra yen citra bakal nemoni matur suwun dah Bogel. Yuk Ayo semua Mas keluarga besar Paidi, PKM. bareng-bareng ayo. Joget Monggo. moga Mas Paidi. Kersane gayeng. Ayo ibu-ibu kabeh. Katek-katek.
Monggo Pak Ketua. Nadyan aku bocah gunung, duh pengen dunung, ora susah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku, pancen Mas Landa mengke bablaske kangen ning ati. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha kelungguhan gegojekan karo tambah kesel. Ayo seragam batik, seragam batik. Aduh. Sikat yo. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi sing tak impi-impi.
kepacut tresno nanging nyatane boga gawe lara Wis ngopo sliramu tega enggal aku kaya tanpa dosa atiku karep-karep Gusti kula nyuwun ngapura matur Matur nuwun suwun. Dek Tuti kali Dek Yuli. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Jalani lombas. Anake wong bangun tempe. Ya iyo Mas Grandok, Mas Reza. Kulon mas, apa setiane kelakon. Ayo mas, Kalau kae sajake kok nglepus wae elae ana kene sing prayetno penjagane kae ki lurah leres praturane kae ki lurah jaga gerdu kelepus wae monggo Dek Tuti Sugeng Rawuh Pakde Warsa Pak RT Warti Mas Marjan mas, iki piye jalani lombas. jenenge wong bakul tempe ya iyo ya iyo larak disampirke ayo madang bareng-bareng Ayo mas, kicing miring ono ijik miringku dhewe wong nyangkleng kok ya Lah layak sampean kok ora aja do lungguh sik kabeh Aja lungguh sik iki lho, bolone cokek iki urung lho. iki Lanjut. Panasan iki Do ya. ngumpul kabeh. Ance. jane lho kok sing di omah iki duwe komunitas yang luar biasa lho. Mau dicokek, bola cokek iso mlumpuk tumplek-blek dina iki. Ayo. Yuk kijing miring ngatur to. Ya. Ireng-ireng apa? Beksan payung sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulya. Suramoto. Makarya sinarengan Akakalin Audio Sound Sundang. Ngetan Bali ngulon. Apa saja lakon. Mas kicing miring, ayo mas kicing miring, ngetan paling ulot, apa setiane kelakon, ayo mas, ayo
rasa kangen ra bisa mari Mas Grandong ya mung tutik kagak bisa nambani. Jan, Bu, matur sembah nuwun nggih, Bu. Kowe iki foto tengah-tengan kene lho iki bola Aku melu. cokek kabeh iki. Bola cokekku kabeh. Lah, kok ning tengah? Ayo karo dilebokke Dek Tuti. Aja semelang bagus tresnaku iki kira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisimu bola cokek mania matur sembah nuwun yo. Sampai bawah. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sak kesele. Ayo sampai bawah, ganjel ya Mas. Iya, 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 iya. Yuk, yuk. Balik meneh yo. Yuk. Masuk babok gel. Sawentu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dok wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu. Sampai bawah ya. Demangan bagus, papujan aku. Rasane hatiku. Sampai bawah. Awak lumrah ora bisa turu. Wayanganmu ngerereju hatiku. Ganjel yo Mas. Rita wengi aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari tutik ya mung tutik kang bisa. Ki sekalian munggah Mas, bola cokek ngersake GWL. Sing nyanyi Mas Wakit. Lah. Setuju. Oke. Aja semelang wong bagus tresnaku iki kira bisa layu Tak gendong mana-mana. ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Ayo Mas Wakit. Oh, oh.
monggo. Panyuwun kumreng seliramu rungokno tanyising ati iki lewat angin wangi-wangi titip salam kangen jroning ati. Semar mulya loyo. Bola coket maya. So. Aduh aduh aduh. Sikat yo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan ning kedua ombo. Saiki adoh papane aku kabar kepiye warasane aku tansah aku muga liya dina bisa ketemu mas-mas Pancen kudu takoni yen tok tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Ora hae gak apa, sing penting jogete kompak. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangise ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Matur sembah. Pak Haji Suroso, Pak Deku Kempo, Pak Lamin, Pak Desumri, Pak Dalijo, monggo tidak mriki, keluarga besar Bogor. Sik. Ana sinden ayu mripat bunder karo Ayo Ade Warsa. tak takoni mesen guyu bareng kenal jenenge Mbak Tuti. Ngono prawan cilik mripat bunder yen
rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno aku banjur ngomong aku seneng karo kowe krasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno. Nggih, sampun Pak David. Monggo. Yo Semar Mulya lagi. Bude ku joget monggo. Jempolnya mawon. Ser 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 ser. Masuk monggo. Buyeng rasane pikirku nalikane sepisan ketemu rino wengi ra bisa turu anane mok kelingan sliramu Apa jenenge wong gandrung ngalor ngidul anane mong linglung banyu bening disopo yuyu tanesa iling sliramu wong ayu masuk monggo. Mas wong manis kepiye rasa atimu ati iki ra bisa lali tresna kurang bisa ten selai Hae hae hae. Nah iki nganggo hae lho Pak David. Hae sur pokoknya. Bunga rasani hatiku yen bisa ngelamun nyanding sliramu rino wengi tak impi-impi nganti kiamat aku ra bakal lali Semar Mulya. Yo
Hae no. Ya gak apa, bolo joget joget bae. Bunga rasani Hatiku yen bisa kelakon nyanyi sliramu Rino wengi tak impi-impi nganti kiamat bakal tak lakoni matur sembah nyuwun. Ayo bahasa Arab ini kok lagune napa? Lagune apa? Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Oh iya. Makane seket lek bayar kleru watusan. Matur suwun Pak Siroso. Matur sembah nuwun. Nah, turah tunggal. Matur suwun Pak Sitarejo. Aku mau tamasya keliling-liling kota. Waktu kecil ya? Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata waktuku tolol, aku nggak tahu yang nongol-nongol. Tuh saru loh weh. Ku singgol-singgol, ku kira botol, ternyata apa? Pistol loh Pak, pistol. Ya. Ayo. Bengek ya. Kukira cobek, gak taunya jebulin. Rusuh nek kowe. Yo, ayo bola cokek. Ayo lo. Kan neng apa to, Mbokmu? Lah kok nopo to wong ayu? yen ngono aku sing kujur jroning pawon Nek ora ya butuh-butuh mbokmu. ya sing urung menek ya Lagi apa nek HM lho Pak. Sembah nuwun Mas Tarzan. Yen ngono aku sing kujur. Apa sing kudu tak walah gede. Tenan aku. TV kadol, kulkas kadol, AC kadol wong ayu. Sik. Dene anake. aku seneng nganggur kaya nganturu karo mimi susu Ayo. sing ngajari Mbah Bugel mimi susu Mimi apa Mbak? Nakal. Sik. Anak
gendut to iki. Ya, gendut Pakmu, dhewe. pakmu. Sing ngendi? Wah, iki sing Mana? ndi, sik. Sing biru apa sing abang ngono lho? Abu-abu kabeh. Ya iki sak kepok to. Sampe nang Cilengsi. Putri. Makasih. Panggil. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi. Wong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Wong siramu aku jane ati. Wala coket. Latihan sepisah nanging gede rasa tresnaku yo rin awengi tansah ayo mama harap ayo kapan balimu yo Sliramu sing tak tresno garwane wong liya Mas Meti, dateng masih. aku takut tresno nanging aku mbok gawe lara Belanda Ha iki bola coket Indonesia. Belanda Mas Medi? ajar Wajar. Bablas ke ojo lamis Mas. Iki Masya atensine sing Allah. duwe Bos Manuk Sultan Murai. Bos Arbini. ning apa sliramu tega ninggal aku Yo
Ya, sudah selesai arisan untuk foto bersama anggota PKM, monggo. Bunda-bundanya pasukannya dia joget ora ayo. Mama Opsa sebagai ketua, ayo. Bunda-bundaku, ayo mama. Ayo. Ayo pasukannya kabeh. Monggo ae. Saiki fotone. Ya wis foto sing bareng ngene ya. Sampean HE apa ora? HE toh? HE sih. HE sudah dikasih dana kenakalan kok. Aku belum. Niki enggak ada kosong. Oke. Antika mung tansah liwat.
Bapak HE dulu ya. Pak HE Pak. Ayo Pak. Tekno ya. Mugian tuh berkah Salat